Kakang, yo, yen mangkono munggah blabar kawan. Maturene lo. Ingkang naga ngabate bakti kang ira rikalanira muni naga mekiki anku mambang katonku mawang pisanyo manapek sisih menaut jigro risang bayu siwi Allah hei hei parat balowo bocah kondusun wani munggah ana ing blabar kawat we nyalimu apa wis kendel kowe le aja ngono eling-eling kowe wong sugih kowe wong pangkat banjur pangkatmu kowe dipilih ning kelawan kawulamu kowe sak penakmu dhewe kawulamu mbok gawe soro kawulamu mbok gawe lungguh aneng tengahing alun-alun mbok lungguhke wong jago kowe yo pancen bener ning sadurunge kuwi kowe mulya mulih timbane ning kene mung mirang-mirangke mulya timbane ning kene mung mati sia-sia kowe belani marang Wirata Balio aja ngono utekmu kuwi tikus utekmu kuwi racun yen kowe isih urip ana ing donya iki mati ana neraka rasudi nampa kowe badingan kowe warat arep bukan apik-apik malah ngono kowe balo hey! Ah! Hey! Ah! Ayo ngadeg